Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sabi'ata asyarata utawi maqalah sing nomor 17. 17 pitulungane Allah kang maha welas sing ora telas. 17 ya. Dadi wong kudu gandulan apa? 17. Kila dipengendika gentuba bejo kemayangan liman kedua wong karena kang ono opo akluhu opo akaliman iku amiron iku merintah utawa jadi rojo biayuk tadakan kekalan gambaran repento din in eloi opo bimuro di aklihi opo kelawan kar akale man alkali kang sempurna wahawahu lan ono sopeman opo hawahu opo hawoneman asiron iku di penjara uto mamnuan dikese den apa jengene apa iku den cegah mindalika saking mengkono-mengkono nuruti hawa nafsu wawailun lan celaka banget eh halakun sadidu tegese celaka banget celakan kanggone sapa liman kedua wong kan akan ono apa hawahu kepinginan man iku amiron iku dadi perintah wa aklu lan ono apa akale man iku asiron terpenjara mamnuan gesenten cegah minnah mutafakkur saking sepadane tafakur mikir-mikir fi ni'amillah ing dalam biro-biro nikmati Gusti Allah Ta'ala halimulur Allah wa fi a'udhumadhilan ing dalam mikir-mikir keagungane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makolah sing nomor 17 inggih menika ngendika agen bejo kemayangan kanggone wong sing disekno akale sing disekno akale ketimbang kepinginan nafsu. Kula cerita kedhe ben sampean eling maneh. Niki tapi cerita Israiliyat. Maknane ya kena mok percaya ya kena ora. Tapi cerita iki kena diceritakno. Ngendikane para ulama. Nalika Allah damel akal kalih damel nafsu niku wonten pinten-pinten perbedaan. Nalika Allah damel akal kalih Allah diceluk akal cong rene akal langsung budal ngadep nanggone Gusti Allah barang ditakok cong aku iki sapa akal langsung jawab jenengan niku pangeran. Jenengan sing damel kula. Jenengan iku maha kuwasa. Pangeran takok maneh, "Lah awakmu ku sapa?" "Kula niku kawulane panjenengan." Iku nalika Allah damel apa? Akal. Sampai Allah ngendika, "Aku iku sak ape-ape gawe gawean iku ya awakmu." Mergo kanthi akal menika wong iku iso bedakno endi ireng endi putih endi sing apik endi sing niku akal yo. Nalika Allah damel nafsu Allah nalika Allah damel nafsu nafsu dicela karo Allah kowe rene kowe nafsu gak jawab blas ora mlengak yo gak guyu yo ora begegek tengok iku nalika Allah damel nafsu Allah lese gawe iku nyelok wae ora gelem iku Allah gawe koyo ngene sampe nek nyelok bojo ora gelem yo pangeran wae dibantah bolak-balik
Nafsu dicelok gak gelem. Akhirnya nafsu gelem plengak. Ditakoi. Kowe iku sapa, Cuk? Aku iku sapa? Nafsu jawabe enteng. Aku ku ya aku. Awakmu ya aku. Yo labe kok eleke kaya ngono. Yo, jelas nang tegani wong, yo. Aku ku sapa? Aku ya aku, awakku ya awakmu. Iku lambene nem. Jadi sing marahi wong ora iso duwe tata krama iku mergo nafsune dhewe. Wah, yo. Yo ngono. Akhirnya karo Allah nafsu iki diutus karo Allah dilebokno nang gone neraka diobong 1000 taun nang neraka jahil. 1000 taun dibalekno maneh ditakoki nek, "Cung, aku sapa, kowe sapa?" Jawabane isih padha. Aku ya aku, awakmu ya awakmu, wis gak ana urusan, yo. Iku ngono iku nafsu, yo. Dadi saking angele wong nundukno nafsu iku, kok lakok lagi kebakar, kok lagi kesel. Eleh. Pasarmu kebakar iku lho sing geger golek do. Lagi kebakar pirang menit, Nafsu lagi bakar piro? 1000 tahun. Iku iso jawab aku pangeran ya penge ora urusan. Jadi sampean umpamane rekoso pol isih kalah karo nafsumu ta niku ya. Saiki ana wong ya iki nafsu, cerita nafsu bakal ngalah awakmu ketimbang akale dhewe. Awak meneh kaya ngene iki udan wis arang. Deres ora mesti lho, ndelalah deres iku nek dalu. Tapi nafsune nek akale jane nglarang lha yo nyepayep pola apa budal, mun nek nek tunggal lah repot. Iku akale menungso. Tapi nafsune ngalahno yo gak pokoke kudu ndang ditanduri ben gak isin karo tangga. Yo tarah eh. Oh, no. Pacul cuklek dino iki nggo macul mopo galeng. Yo ndang dilasno. Ora kok mikir, oh berarti pangeran ngakon aku leren. Yo ora, pokoke ndang dilasno. Iki apa? Nah, dibakar koyo ngono iku lho. Bengi dibakar, awan dibakar. Nafsu rong arah tunduk karo awak. Iku saking apa nafsu itu luar biasa. Akhirnya kali Allah nafsu ini kita pun cemplung no mana, neroko mana? Tapi beda, neroko juk itu neroko lesu, ngejahim. Iki dari mana neroko juk? Di lebuan neroko juk, 1000 tahun diangkat dari Allah. Lagi nafsu belum ditakoni. Cung, kowe sapa? Kula niku kawane jenengan Gusti. Lah aku sapa? Jenengan apa pangeranku pengulo. Yo, lagi iku. 1000 tahun dibakar. 1000 tahun dibakar plus lesu. Lagi nafsu ngakoni nek Allah Subhanahu wa taala. Jadi makanya jenengan nek kepengin nafsumu ku diperintah akalmu. Bejo kemayangan kanggone wong sing iso merintah nafsune timbang akal. Jadi akal iso merintah nafsu. Mergo sing iso roh apik elek iku apa? Apa jenenge akal. Nafsu iku biasane jaluke perkara sing aneh-aneh sing nglayani syariat Islam. Mula bejo kemayangan kanggone wong-wong sing akale niku waras. Salah siji contoh akal waras. Wong nom, gagah-gagahe, semangat-semangate.
iku nek nafsu ora mumpung isih nom ayo engko engko angkedo kedonya. Tapi nek akal jane gak ngono ya aja cengeng mumpung kowe isih kuat kok yo dienggo ngibadah. Iku akal. Tapi nafsu lebih kuat. Lah nafsu niku urung mesti duwe kepinginan. Lah makane kepinginan niku jenenge ho. Dadi iki ana mripat urung mesti iso ndelok. Ana kuping urung mesti iso ngru. Lah pengrumuan niku jenenge kekuatane apa jenenge mri apa kuping. Peningal kekuatane apa mripat. Nafsu iku nek duwe karep, lah iku jenenge ho. Paham yo? Dadi bejo-bejone wong sing iso merintah akale iso merintah nafsune kanggo taat nggone Gusti Allah. Nggih, niku jenengan kudu angen-angen. Mergo wong cerdas kaya ngono. Ana nek conto wong cerdas, cerdas iku apa? Wong cerdas iku wong sing sedina eling mati ping 20. Iku wong sing cerdas. Wong cerdas iku apa? Wong sing persiapan istidat kanggo akhirat ora kanggo dunya. Iku wong sing cerdas. Paham nggih? Gelem ngaji, persiapan kanggo akhirat iku jenenge wong cerdas. Yo. Iku bedane akal sing cerdas karo sing ora cerdas. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ra'sul akli ba'dal iman." Rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala at-tawaddud ila nas. Akal nek sempurna, nek kamil, nek cerdas, puncak saka kecerdasane wong Islam sakwuse iman. Ya, jenengan pun iman pun dereng, pun nggih, pun. Islam yo wis. Salat yo wis, ya. Raketan dang teh roti pan yo wis yo wis iki berarti wis Islam wis iman sampean puncak songko akale menungso puncak sempurnane akale menungso sakwuse iman nggone Allah iku atawaddud ilannas wong mau duwe kasih sayang karo menungso. Lah iki perintahe Allah, perintahe Kanjeng Nabi lewat Rasulullah. Iki perintahe Allah. Kira-kira sampean roh menungso. Menungso iki ora wong sambung. Menungso berarti kabeh. Awakmu roh menungso. Jarene ngaku duwe akal, jarene ngaku duwe iman. Delalah menungso mau elek karo awakmu. Kira-kira nafsumu piye? Mau perangi apa mau jotos apa mau duwe? Lah kowe nek ngawahi duwe kok isa tetep ngapiki? Iki jenenge al-aqlu apa jenenge rasul akli ba'dal iman at-tawaddud ilan nas. Kowe nek gelem guyu karo wong sing larakno atimu. Kowe nek gelem guyu karo wong sing larakno atimu, iku berarti akalmu sempurna sakwise awakmu mlebu nggone Islam. Lah iku koyo ngene iku. Iki agama, aku ora mau cerita nggih. Dadi agama niku macam dadi cara nyembah Allah niku macam-macam. Makanya wong kok iso mengendalikan hawa nafsu maknane wong mau akale menang, akale sempurna lan dianggep jihad karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, iku koyo ngono. Jadi sempurnane akal sausi iman kok atawadud. Jenengan niku wis ta percaya mbak aku
ono sing cerita ngene, kunci kesuksesan itu, kunci kesuksesan itu adalah delalah. Yo, sedang ngono iki yo. Yo apa? Ono ngene, kullun muyassarun lima khuliqala. Kunci sukses iku delalah. Sampan iso ngaji kaya ngene, sampan iso golek duit kanthi halal iku delalah kabeh karek Gusti Allah. Paham yo? Delalah. Jenengan sugih iku yo delalah iso mergawe. Delalah yo pas entuk duit iku delalah. Kabeh delalah. Dadi ora iso uripmu mau ongkok nganggo nafsu gak iso delalah kabeh. Awakmu weweh wong, wong mau simpati karo awake dhewe, wong mau seneng karo awake dhewe, ngene iku yo ana. Ana tak gak ana? Awak dhewe uga ngawaki apa-apa karo wong, biasa-biasa saja. Delalah wong mau yo apik karo awake dhewe, yo seneng. Ana tak gak ana? Oh, berarti nek ngono pancen urip pun delalah kabeh. Kowe delalah disenengi wong. Delalah yo digedhingi, wong wis delalah kabeh. Makane nek wis roh urip pun delalah, kersane Gusti Allah aja nganggo nafsu. Kowe amal kepengin diketokno wong, iki nafsu. Iki awakmu kepengen ketok nek iku laku kulo ape. Yo, nafsu. Tak ceritani Abu Nawas yo. Abu Nawas ku isu-isu. Abu Nawas mau moro mejin yo. Moro iki guyon-guyon tapi ora apike yo. Abu Nawas iku moro mejin isu-isu jam setengah papat. Lho ngono mejin wis akeh ra karo-karo. Wis antri. Ngunmu yang mana? Wes antri pol. Wes sholat subuh, wiridan, wiridan yang dulu jamaah yo iseh pirang, lage bar, wiridan, kabeh, lage metu. Barang dulu tu kabeh, Wong Abu Nawas itu terkenal wong senggu tukang guyon, tapi guyon ngeli. Yang banyak juga ada kopiah ini ke abang, kopiah ini. Ini kodok. Aku dulu roh suargo nih roh kopiahku. Yo semacam-macam deh. Senajan kopiahku abang. Wah, aku seroh suargo, isoroh wido. Itu dan. Aku nih. Akhirnya jamaah itu udah melumpuk. Jamaah itu udah melumpuk. Udah melumpuk. Pengen roh apa? Wido tetep ana jamaah siji wis gak jam kok jam senengane golek dhuwit yo ana jamaah siji jamaah nek ngomong sak gelem dhewe mbah pengen roh aku yo cek delok jajalmu delok karo benawas. Ojo sih, ojo sih. Kue nak ganti ikhlas tenan. Kue nak ibadahmu gak ape tenan. Kue orang arah roh. Apa? Suar, suargo. Kaya ora menawas. Akhirnya jamaah mau didelok. Asline yo gak roh suargo nene. Asline mau mambu nek kopi Abu Nawas. Ambune a apa kuis? Barang didelok jamaahmu padha ngene iya masyaallah aku ra swarga ana widodah lambe kok eleke kaya iku pirang-pirang kabeh dadi jamaah sakmono kakiye iku kapan delok kopiye Abu Nawas iku kondo iya aku mangro swarga malah ana banyu mili walah lebene ora karo-karo ana jamaah siji sing akale mlaku ana jamaah siji sing akale mlaku terakhir
Abu Nawas, awakku kuwi ndo bos, jelas ndo bos. Pengen roh aku nek ana panci bener-bener nek ngibadahku nek ikhlas ora ikhlas. Pengen roh aku jajal kopiah mono swargane ta ora. Karo iki mau didelok. Oh ngene kono swarga anu ngambune apa mesti ngene karo kene. Buah karo dene. Abu Nawas mas cengengesan, cekekean Abu Nawas itu. Guyu laka-laka uga enteng-enteng. Kodong ini karo Melayu nih cok, kue iku ngamal. Kue iku ngamal pengen dipuji Lah awakmu kepengin ngetono ikhlasmu wae, awakmu bodoni awakmu dhewe. Padahal lo gak ora swarga kuwatir nek piyambake diarani wong sing ora ikhlas ing dalem ibadah. Ngono tak gawe. Iku nafsu. Dadi awakmu kepengin rene ngaji ben diarani wong apik, nutupi kebohonganmu kok lewat ngaji lho monggo apa? Ya. Wong nglewati pengen ketok ape kok bodoni awake dhewe. Ben diarani wong zuhud, ben diarani wong ikhlas. Akhire gawe cerita lucu. Sing mestine kopiahe ku apek kok nek jerone ana suar. iki maknane akale dikalahno hawa nafsu. Ya, mula jenengan kisah bersabar. Ya, tawadud ini nas. Jadi puncak akal itu apa? Tawadud ilan nas. Puncak akal sawuse ngilmu, sawuse iman apa? Tawadud duwe kasih sayang karo menungso. Tengene kene dipun critakno Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid, kala Abu Yazid Al-Bustami, kumtu lailatan usalli fadadakartu ahlal ghaflah minan na'imin fakushiftu bi'anna rahmah tanzilu alaihim kalqa'imin fata'ajabtu min dalik fahadifa bihadifun ya bazid ha'ulai dakaru apa jengini adabi faqamu wa ha'ulai tami'u fi rahmati fanam. Oh cerita puncak akal, kesempurnaan akal sakwuse iman apa? Kasih sayang karo menungso. Abu Yazid Al-Bustami siji mongso piyambake niku salat dan jungkung wiridan. Lho ndelalah Abu Yazid Al-Bustami ku duwe pikiran, duwe mikir eling-eling wong sing rusak. Eleng wong sing bejat lagi tu. Kemudian ini wiridan nyembah karo Gusti Allah kok eleng ono garangan lagi tu, turu ono boyo lagi tu, turu. Iki Abu Yazid. Akhirnya karo Gusti Allah, atine Abu Yazid ini pun dipun buka, kasep, dipun paringi buka kefahaman dening Gusti Allah. Jebule rahmate Allah. Jebule rahmate Allah iku ceblok nanggone garangan-garangan sing turu, nanggone boyo-boyo sing turu padha karo wong sing jungkung bengi ya dijebloki rahmate Gusti Allah. Jadi rahmate Allah iki ceblok karena wong kiai tok. Garangan yo diwe yo alhamdulillah. Yo penak tak kowe. Eh penak ngaji kok penake koyo ngene yo kadang-kadang penak banget yo. Jadi Abu Yazid iku fata'ajjabtu lidzalik. Aku gumun kok iso rahmati Allah kok iso medhur ngene garangan iku piye ceritane. Piambake niku gumun. Ing dalam kegumunane piyambake niku akhire ana hatif. Hatif ku apa hatif? Hatif ku yo telepon. Hatif ku suara tanpa rupa. Ana hatif kondo. Ya Abu Yazid.
wong-wong sing wedi karo siksaku. Wong mau lagi njungkung nanggone Gusti Allah. Dadi njungkunge wong melek dalu, njungkunge wong wiridan dalu iku krana apa? Krana ndekne wedi karo siksaku. Dianggap aku iki wong sing apa jenenge aku dianggap iku apa? Zat sing karepe dhek gaweane nyiksa. Sementara wong-wong sing turu angkler, garangan-garangan sing angkler turune, boyo sing angkler turune iku cung, iku kenapa? Mergo garangan-garangan mau iku luweh arep-arep rahmatku timbang azabku. Paham kowe? Ya, jadi dia ini rojak, rojaknya luwe duur, luwe yakin nek Gusti Allah iku api, api sederhana. Kue sholat kon wedi adabe Allah, ono sing turu angker krono yakin nek rahmati Allah ku mesti nyakup karo gara-gara. Paham ya? Yo ono sing koyokmu, ono sing koyokmu. Jadi iku nuduhno apa? Nuduhno wong iku sampean iku pamane akalmu nyenengi wong sing ngeleki awakmu. Iku wis bener. Dadi iku akal sing bener. Akal sing sempurna. Kowe kok gak gelem ngapi karo wong sing ngeleki awakmu? Berarti awakmu akale kalah karo nafsune dhewe. Paham ya? Makanya kaya unik, makanya tuba liman kana akluhu amiron. Bejo kemayangan maknane untuk keapian sing wakeh sama Allah kanggone wong-wong sing akale sanggup merintah hawa nafsu, hawa nafsu. Nek diwalik wawailun liman kana hawahu amiron. Nek ngono kualiane wong sing paling celaka, wailun celaka, wailun lil mutaffifin. Wong sing paling celaka iku apa? Wong sing akale diperintah nafsu. Nafsu. Nggih, muga-muga panjenengan saged dituntun kalih Gusti, Gusti Allah. Nggih, amin Allahumma. Al-Fatihah.